sampean apa wis mblenjani janjine sampean? Rikala semono dijodhokne karo wong tuaku. Lah kok sampean iso nolak karo aku? Kang Mas Brata. Apa seminten? Srek atik Aku ra tresno marang sliramu. Ora mungkin aku iso dadi ketimbal. Ora mungkin aku gelem karo awakmu. Ora mungkin kuwi terjadi. Tidak mungkin. Nyonya wis. Malah bontongne kuwi lho. Lah timbangane aku anu ya tak pasrahne ya. Paling tidak ya pembelaan piye? Piye? Sampean tenan ora seneng karo aku? Ora mungkin. Mbok kowe ape ning gawa bak bolo 1000 paribasan. Maju iki lho Subrata sing Kowe apa ora ngerti sapa to wong tuaku? sapa? Kondange saka tlatah Kabupaten Ponorogo. Ayo apal ora Bapak? Trenggalek tulung aku. Ndasmu Ponorogo. Ayo kernet apa